buta welas asih mring sapada sampurnaning manungsa sawatesana ning alam donya kelawan raga akal nafsu lan nyawa njel nyawiji ngolah rasa mring Gusti wujud ngibadah kanthi kang genah eling ring kuwasa akarya jagat raya eling ring kuwasa akarya jagat raya sampurna ning manungsa sawatesana ning alam donya kelawan raga akal nafsu lan nyawa jil nyawiji ngolah rasa marang Gusti wujud ngibadah kanthi kang genah eling ring kuwasa akarya jagat raya eling ring kuwasa akarya jagat raya angwerwana sejatining ilmu iku dudu amung supaya alot kinaya napa luwih utama weruh sangkang paranging dumadi guru mung dadi pituthuk dudu nggon ngunduh sinuwun marang sira awakmu dhewe rahayu.